Kadung Indonesia.
Anakku nduk bocah setinik-tinik wong ayu no. Iya yung iya. Muji syukur marang Gusti kang ngakarya jagat tinimbalan sowan panjenengane Bapak Kadin Bapak Agus katelah Bapak Agus Banteng. Wah ngono. Sadurunge panjenengane ngasta ning Kadin dinas ning Disnakertran kene nduk panjenengan iki ngasta ana ing Kecamatan Reja Tangan. Mula bengi iki awake dhewe tinimbalan sowan nderek-nderek mangayu bagya utawa nderek-nderek nggone kepareng nganakake tasakuran dalam rangka ulang tahun. Wow. Memperingati Hari Migran dari tahun 2023 juga mensosialisasi pekerja ke luar negeri sing aman uga prosedur nduk uga sesuai karo undang-undang. Mula le arep jumangkah utawa arep mlaku kerja ning luar negeri nduk kuwi kudu ngerti lan jelas. Mula dimen jelas kudu tindak rawuh ana Dinas Tenaga Kerja dan Migrasi Kabupaten Tulungagung ben ora keliru lan jelas pasti puas. Mergo kabeh iki gratis nduk. Gratis tan uga lali kanca-kanca penggemar Sekar Gadung Indonesia kang kepareng rawuh. Ana seniore liur panjenengane Mas Doni Iswara kuwi ngaturke salam bektiku kagem Bapak Kadin Ketenaga Kerjaan kene Bapak Agus. Uga lali kanca-kanca sing kepareng rawuh saka wilayah Kediri. Tanpa kecuali sak rumbungan saka Ndeyeng Pak Kunti CS sing saka Manggis Ngancar Kido kepareng rawuh merga rumangsa kangen anggere swanci rendeng kaya ngene iki tanggapane awake dhewe iki adoh-adoh. Adoh-adoh gangi. Heeh. Bengi iki ana Dinas Ketenaga Kerjaan lan Transmigrasi Kabupaten Tulungagung. Sesuk bablas ana ing Desa Sebalor, Bandung. Heeh, Tulungagung Kidul. Njur somben bablas ana ing Bedali ing tlatah Ngancar Kediri. Wah iya, ketang gliak-gliak sih kena nginjejekke kendil ya yung. Mula bombong seneng Bapak Agus kepareng nimbali awake dhewe. Nek awake dhewe iki ora patek butuh apa-apa, mek mesake rombonganku. Rombongane ya sing duwe gawean liyan sing kisane mung nabuh tok apa ora merongos coba. Mula kanggo njejekke kendil iki aja mung gawean iki mung siji. Mengko jenenge gawean pengrawit ki musiman sing tegese ki ora ajek golek mangsa rendeng ya ora arang-arang golek mangsa rame ketiga mangsa bersih desa ya ora tau prei 3 sasi 5 sasi arep turu ngomah ora iso ning nggo njejeke kendil perlu lenjagang sing tegese golek gawean samben ning yoga ki wis duwe samben kok akeh duwe samben kok nek disyukuri ora ketang ngramal karo nyetat ya duwe samben kena bengi pengarep-arep nggih nyaur utang. Iya. Anggere tanggapan sepi iki ning grup mek cocok-cocokan angka ikut. Iki kepalane pira? Buntute pira? Ora ngerti lek kuwi pekat penyakit masyarakat dadi larangane negara, larangane agama. Yo ngaturke rerengganing gending nyuwun gungan panjenengane anak wedok sing paling mlenuk dhewe. Ora beda kaya dene salon kontrol anakku Pipit. Kaya ngapa ngadeka, Nduk? Sepotono Mas, Mbak Pipit ben jumeneng diaturke Bapak Kadin, Bapak PJ Bupati, ugi Bapak Camat kang keparang rawuh, uga kanca kades sak Kecamatan Ngantru. Yen perlu sak Kecamatan Kabupaten Tulungagung. Yo, sepote dados.
wilujeng dalu nak Pipit. Nggih, wilujeng dalu, Mak. Nggih. Mbak, sehat? pangestu tambah subur. Alhamdulillah. Nggih, Tak alhamdulillah. titeni sinden iki angger wis kerep le ana ngisor terop iki bobote rada suda. Ning angger wis nganggur ngono iki awake malah saya wis ora karu-karuan. Malah saya mbedah. Ning ya disyukuri nduk sing penting sehat. Awak cilik lek ra sehat nggo apa ora kurup le urip ana ing donya. Nggih. Awak gedhe sing penting sehat kuwi wajib disyukuri. Nggih. Diaturke panjenengane Bapak PJ Bupati dalasan Bapak Kadin ing ketenaga kerjaan ing Kabupaten Tulungagung ki wit sore mau akeh sing request tembange lawas ning Prasaja wit saka Mas Doni Iswara go diaturake kabeh khusus kagem Kadin Ketenaga Kerjaan Kabupaten Tulungagung. Tembange mung Prasaja no. Menapa? Lawas Nyidam Sari. Oh, Akeh sing nggih. mlumpuk Nyidam Sari. Nyidam Ya. Sari, Nganggo nggih. bawa komplit ya, Nak. Nggih. Heeh. Coba suwe ora nyuwara ki suarane panggah bening lan apik apa ora ngono. Kula nyaket gender nggih. Kula kapang sanget kalih Kang Mas kula niki. Wah, iya, iki kapinujon senggang. Iki lagi Kang Mas repot-repote ana ing isi Surakarta nggarap pira-pira garapan kanggo teater, kanggo penyajian lan pembawaan. Nah, Mas Daryanto Sarjana Seni ya. Mas Daryanto. Facebooknya niku Mas Daryanto mencurigakan kok. Ah, iya. Sing mencurigakan niku napa to, Mas? Mencurigakan iki sing wedok, mencurigakan. Dadi Mas Daryanto iki karo sing wedok selalu dicurigai ngono. Ngoten? Heeh. Oh, nggih nggih. Kok dicurigai ya mergo kelakuane kuwi ya. Iya. Ya coba. Diaturke Mbah Lurah Mboro, Mbah Tris, Mbah Gendingan ya. Uga rakeri keng Mbau Resa ing Desa Ngujang ya. Bapak Suswandi, kang keparang nunggone keparang rawuh. Ajak ayo gremeng-gremeng arep bersih desa. Iya. Nyidam Sari isine wong katresnan. Kaya ngene rasane wong nandhang asmara, rasane piye nak? Nggih, deg-degan. Jaman cilik aku ki sik nandhang asmara ki ning omah ora krasan ning paran kudu mulih mangan ora enak ngombe ra seger. Iya. Mung pengen ketemu ngoten nggih. Dak Mboten. pengen mateni. Lho. Lah teng napa kok dipecah? Awetekno ya angel kok coba. Wong nek nandhang asmara iki apa mesti lek ditampa wong nandhang asmara ki cok kala mangsa ditampa ya ora mula lek ning omah ra krasan dasare sing disenengi ndak gelem ming kudu mateni. Iya. Rak, ora mung awakmu dhewe sak lumahing bumi kurep ing langit mung ki anggere nandhang kasmaran rasane wis ora karu-karuan mula perkarane ning donya ki mung loro. Siji, isine weteng, loro ngisore weteng. Wis dadi perkara sing gedhen, ya. Ngisore weteng. Wis ora perlu dijelaske ndang nembang. Duh dewa Jawa Mula ibumu saking percayane karo Pak E iki ning ngendi diderekke. tekno boten diderekke mengke wah. Jak le Pak E iki kena dipercaya kok. Ngaten nggih kan? Ya. Oh, nggih.
Mergo aku ki nyambut gawe iki lek tanpa ibumu iki semangatku kurang. Ngoten lho, Bu. Angger ibumu wis gelem nderekke lungguh ana ing momor karo kanca pengarawit, kanca niaga ki Pak iki suruh mangsa seneng ngono. Semangate jenengan 45. Oh, 45. Saya lek ra nderek. Lah kok ngoten? Bebas. Mami besok kapan tekan kagem ingkang mencalonkan sebagai caleg daerah, caleg provinsi, uga ing caleg pusat. Semoga sukses sesuai dengan tujuan ya. Terpilih sebagai wakil rakyat tanpa kecuali ya. Nano umpamakno nah kodo tanpa prawu sasat cara den Gus. Nyidam sari Yo Pit. Digarap beda. Garapen nganggo irama keroncong, mengko pupuh kepindho dibarengi karo gamelan komplit. Ekspresinya harus bisa menunjukkan le nyanyi keroncong iki kudu kepiye. A I U E O ne kudu cetha. Ya, kayak apa? Yo, langsung dados monggo. Coba cakepane kuwi ngono. Esok-esok mangan tapi aku sesok mulai dhewe. Coba bareng. Monggo Mbak Yu. Ji, ro, lu. Esok-esok mangan tapi aku sesok mulai dhewe. Lah pokok tak terke. Ayo. Ya nak bablas. Nalikane
ngabul kae
bubraing omah-omah rusaking kulawarga merga ora kecukupan kebutuhan sak bendinane pungkasane njur ditinggal dadi TKW Pak Giren ingkang saking Karangtengah Karanganyar ugi Bapak Santo ingkang saking Poslarang Blitar
nuting jaman kelakone. Ngono ya ya. Pagelaran biyen karo saiki iki pancen wis beda, Nduk. Biyen iki renek cara-cara kok sinden ki cacah 8, sok kala mangsa 9 genep 10. Iki biyen ora ana. Lan ora enek meneh tembang-tembang sing dikolaborasi karo tembang dangdut iki ora ana. Iya. Mula saiki iki penonton biyen karo saiki beda. Biyen bener-bener pengamat pagelaran wayang kulit piye carane wayang semalam suntuk ki lakone apa ceritane piye tek-tekane kepiye ala becik cinakup bener luput wis ana ning pagelaran. Ning lek saiki racake ora ngerti karo lakon sing ngerti sinden ayu. Ngono. Angger sinden iki ayu joget tur bokonge digalegolke mancing-mancing karo penonton kuwi sing dikaremi. Iya. Kaya ngono ya. Mula adu-adu Pak Girin, Pak Santo, Pak Tato bakule ayam goreng sing sak sandinge stadion Blitar ya rawuh. Merga ora kok le nonton wayang ning nonton karo sinden. Kaya ngono. Ngaturke terima kasih kepada P3MI, uga PT, LPK, BLKLN, PMI New Zealand yang telah berpartisipasi dalam acara pagelaran wayang kulit dalam rangka Hari Migran Day 2023 sing dilaksanake ana ing Dinas Ketenagakerjaan lan Transmigrasi ing Kabupaten Tulungagung. Ya, donyang kuyung ya. Coba dibablaske. Nyuwun Mbak Sulis sing sangka panggung Koplan Direjo. Ngadeg apa ngayu tanpa sepot. Mbak Sulis, wi pesinden sing lenggah ana lor dhewe nomor 2 saka lor. Ya katuran jumeneng Mbak Sulis iki pundhutane diaturke kagem penggemar uga ingkang kepareng rawuh ana ing Dinas Ketenagakerjaan Kabupaten Tulungagung. Masa mboten disepoti, Pak? Gak usah, ora usah dicepoti Ristek. Ngono aku wis seneng kok. Mau tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Wong nekat to. Saya panggil kang becak, kereta tak berkuda. Becak, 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 tolong bawa saya. Wong lek ora dicepoti ora lega. Mboten marem Pak, kula nek namung ngadeg tok iki. Terus dicepoti dhewe. Nggih. Iya. Wilujeng dalu Mbak Sulis. Nggih, wilujeng dalu Mbak Kimbo, Mak Cang. Ngaturke salam sungkem kagem ingkang wonten Dinas Ketenagakerjaan. Nggih, saderengipun dalu ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sugeng dalu bapak-bapak ingkang lenggah wonten ngajeng menika. Kula dereng tepangan Pak Marai, Pak. Nggih ditepungke coba. Lah nggih. Maksudnya kula dereng tepang kalian bapak-bapak menika. Gampang. Pripun? Wis. Angger Kenalan riyen. ora. Wae atur sungkem kula kagem bapak-bapak. Lek ibu-ibu pengen kenalan sedaya. kuwi gampang, kuwi dadi TKW. Oh ngaten. Ku mesti tepung karo Oh beliau-beliau. daftar TKW riyen. Ya. Menika bapak-bapak ingkang mendaftarkan TKW niku. TKI. Lah nggih TKI kalih TKW ngoten maksudnya sing mendaftarkan ngoten maksudnya. Yang mendaftari. Oh mendaftari, nggih kok salah terus. Kula tembang iki mau lek Paijo to, Nak. Nggih, Pak Ijo. Kuwi mujudake gambaran. Gambaran apa, Pak? Gambaran wong omah-omah. Nggih. Aja mung mburu senenge, aja mung mburu mareme, wong omah-omah iki kudu ditanting pribadine. Aku mengko iso nyembadani nyukupi karo kebutuhane kulawarga apa ora. Nah, leres niku. Nah, mergo lek nganti ora bisa meleset nggone dadi adeg-adeking kulawarga, tek-tekane sing wadon ora puas, rumangsa ora bisa dicukupi karo guru lakine utawa kakunge, pungkasane tanpa pamit minggat dadi TKW. Oh, nggih. Mula bejo-bejaning bejo iki wong lek duwe bojo sinden.
Lah nggih niku bojo sinden niku mesti uripe mulya. Wah iya. Lho, saestu niku, Pak. Iya kejaba entuk gaji sing pasti. Lho, sakniki lho, Pak, wedak tuku dhewe. Heeh. Apa parfum tumbas dhewe iki. Heeh. Parfume Lilis iki regane 1,5 juta lho, Pak. Wah, dah. Kaya ngono kuwi dadi Lah, nggih. wedak tuku dhewe, parfum tuku dhewe. Wong Nggih. lanang kepenak ning omah tengok-tengok meng kari ngeloni tok ngono. Lho, tapi nggih soro, Pak. Asorane Kan umbah-umbah kalih setrika lho bojone. sangkek geleme. Ora to? Boten. Yo, pundutane diaturke Wong Napa, Ayu. Pak? Iki ana pundutan Sri Huning Mustika Tuban. Saking sinten menika, Pak? Saking penggemar Sekar Gadung Indonesia, Mas Eko Waluyo. Lah. Oh, nggih. Nggih. Menika nggih bawa. Ya. Bawane nganggo bawane Sri Huning. Nggih. Mengko ditebake neng kacu kuning. Nah. Engko didampingi radimu, Dik Putri. Oh, nggih. Niki langsung didampingi napa mangke setelah nembang? Aku lek didampingi wong loro ora mampu. Ngoten. Heeh. Berarti niki kula Aku wingi pengen kiri- menikmati awakmu. Kok ngoten Pak Minto? Iya, menikmati suarane Wong Ayu. Oh, swara. Engko to. Alah. Loh, swara to, Pak? Muni ngono ki aja lek buke cacah pas nderek ngono. Jare pengen menikmati. Ayo coba kaya ngapa? Putri kang sulis tieng warni. Wanita cantik rupawan. Srehening mustika Tuban. Siji-sijine mung Sri Huning sing dadi mustika ana ing Tuban. Labuh tresna prapteng layo. Berjuang demi cinta sampai akhir hayat. Wih, jan wis elok banget kok. Setia Pak Minto. Setia. Nggih. Patut dicontoh Sri Huning. Bocah-bocah ki lek setia karo wong lanang ki nganti prapteng lampus ki kudu dilabuhi. Nggih. Jenengan nggih setia to, Pak? Hah? Hah? Lah aku Mboten ki percaya karo aku awake dhewe jenengan. aku ki setia. Nggih, lah ngoten lho. Nek niki kula tak woro-woro nggih, Pak. Tenan no, aku ki tenan no karo ibu. Pak Minto niku termasuk dalang ingkang alim, Pak Bu, saestu. Kula sing nyekseni angon limpene bojone. Monggo kowe mau sarep tak wehi hadiah lho. Ampun, Pak, mboten, Pak. Arep tak wehi hadiah lho. Pak kula guyon, Pak, saestu, Pak. Wis ngalembono ki aku wis duwe pikiran iki patut lek sulis tak wehi hadiah. Sesuk asu mesti tak bablaske ning kemplak tak pundhutke cawet. Oh, Pak Minto. Tak kon milih dhewe. Heeh. Kuceluk. Iya. Lanjut, Pak. Ah. Waktu perang besar di Bojonegoro. Bebila wirat maya. Selalu membela yang dicintai tak lain adalah Raden Wiratmoyo. Tan wurung Sri Uning Wis ngantek mekeng tiwas. mangka musti
Iki ya arep anek tembang anyar lho Mbak Sulis. Napa, Pak? Mustika Kledan. Mustika Kledan. Kompresor. Nggih. Ah, Komposer. ya, kaya apa? Kacu kuning dados ya Nduk Putri. Jejer ana Mbak Yumu, Mbak Sulis yuk dados. Niki tembangnya kacu kuning langsung. Kacu kuning Mbak Oke. ya. Yo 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 yo. Rong pupuh kedua digarap gonggominan cengkal Tulungagung. Wong sing tak tresnani rasane lara dadaku wong bagus kowe ora pamitanku katur panjenenganipun Bapak Edi Susanto saking Polsek Rejotangan menika sarang-sarang nobar live streaming channel Kiminto Darasono. Kowe isih nyandeng rapi sopisa yuk yuk Put Dalam saingono suarane Yumu aja nganti kalah ya aja nganti kalah dadi sinden iki kudu sregep ngungsi kawruh ya. Lah nek Putri kalih kula nggih hamba kula to, Pak. apa nih? Sik iki perlu diadakan segi penggenaan. Sing ngombo iki apane? Pengalamane to, Pak. Dadi ya ngono saurunge iki dijelaske aja ngedek-ngedeke sing ana ngarep. Nggih niku nggih hamba. Mbok iya jembar wawasane. Nggih. Nah iya wong awakmu wis sregep sinau Putri sing diomongke mung lanangan ae. Mboten lho, Pak. Kula niku Niku nggih alim lho Pak Adik kula niku. Alim. Nggih. Heeh. Yo. Gonggominan
beleng cukup ning dadi bebeling nalika ora bisa pisah nggih sembah nuwun Sami-sami, Pak. Katu Kuning sampun katur menika ugi kula aturaken kadang kula ingkang wonten Jakarta Mas Tania Jaya ingkang nyimak Mas Soekarno Cupo ingkang wonten Tangerang nyimak lantaran live streaming Bombong raos sing manah kadang-kadang kenging katebian ki sami nyimak Bapak Asmara Santo Mediun ingkang saking Taiwan tanpa kecuali ugi saking Arab Mbak Maya Lupukan ya kepareng nyimak. Coba kaya ngapa nyuwun gungan anak wedok Mbak Hani Kusuma karo Mbak Luki diaturi jumeneng. Sepotone Mas ben jumeneng yo. Kaya ngapa? Dados yo. Sinden terdiam Setulung Agung Blitar ki Luki Naswa tidak banyak masalah tidak banyak perkara Terima kasih selalu Pak Minta. diam ning ya kuwi tam Lah jenengane mesti ngono kuwi maune ngunggul-ngunggulne terus bertiga jelekne ya senep kancane. iya beda le Hani Hani ki lek nyinden tajem anteng jatmika wih wis pokoke sinden 8 ki sing anteng mung Hani mung mripate biayaan golek lanangan sing bagus sing ndi ngono aduh Mboten sak niki. Sapa-sapa Sing bagus ditawar. dhewe ya Pak Dalange tibake. ah iya mergo lemu seneng karo Kathit kok ngono ki jane Lintang Asmara nduk aturna coba kaya ngapa coba iki pundutan saka Bu Sutiani agensi Hong Kong sing ana reja tangan coba diaturke Hani Kusuma. Nalagi pekarsana. Dimas.
dumateng Mbak Tami Miami ingkang kepareng nyambut damel wonten luar negeri ingkang Kasmara. Tembang sing lagi viral, sing lagi ngetren diaturke karo Mbak Ani uga Mbak Luki Naswa. Adat kang wis lumaku bintang tamu munggah iki jam 12. Krana iki mau wektune maju dadi le seneng-seneng rada katok ya iso nampilke pesindene kanthi katok ya kaya ngono. Coba nyuwun gungan Mbak Punjung karo Mbak Lilis ben jumeneng. Iki sedhela maneh bintang tamune Mas Jo Klitik Jo Kluthuk wis keparang rawuh. Coba disepoti Mbak Lilis utawa Mbak Cemblek diaturi munggah karo Mbak Punjung. Yo ngadeg. Kedisiane kono sing peparang-paring pengendikan iki mengko tetep tembange lagu idamane Sekar Gadung. Podang kuning ya. Jangkep sak bawane. Kaya ngapa coba? Iki dibawani Mbak Punjung luwih dhisik yo dibablaske karo Mbak Lilis ya. Diaturke Bapak Kadin ugi staf-stafipun ingkang wonten ketenaga kerjaan mboten kesupen panjenenganipun Bapak Sudarto ya Bapak Narto ingkang dadi seksi repot ya Pak Narto coba kaya ngapa nganti muncat mancit golek debok kowe kene ora enak tekan Pakis Rejo kono ya wah jan ya saiki dalang gawa debok dhewe ning iki ora kena dikukuti tak gawa mulih neh arep tak dol nggih pakan jangkrik.
Mbok digratisne wae, to Pak. Loh, tegese iki lek payu ki arep tak wehke kowe ngono lho. Aku lek debok lek damel napa lek kula? Ya debok ki ya penting kok ya. Lah kok penting? Lek awakmu ki kena geni ki nggih turu ki debok kuwi. Ngoten. Iya. Kena. Monggo gaweane gawe geni. Sampun, Bapak. Ya, ya wis coba, yo bawa. Nyanyi nggih. Heeh. Bawa. Sik, enak paku engko ngeneki sakit. Ya ndelok-ndelok pakune. Lah niki lho, Pak. Lek paku usuk pancen ya lara lek ngeneki. Lah lek Lah sing pakune mboten sakit paku napa? Pakune Daryanto kuwi. Lah lek pakune namung sakmenen ra nggih keri. Mas aku kaya Sewak ponakan keri barang. Sakit. Nadyan. Nadyan wujud demong paksi. Dadi aja nyepelekke karo peksi. Ngerti peksi ki apa? Burung. Dadi aja sok nyepelekke karo manuk, utamane para wanita ki aja nyepelekke karo manuk. Mula lek bapak iki ngingu manuk ya telaten, manuk ya isuk didusi, dipakani Manuke barang. bapak niku wau. Diloloi barang. Ya kok dilolo to, Pak? Lah lek sing rakane lagi nyambut gawe mongko ora bisa ngopeni manuk, sing putri kudu wajib ngopeni manuke bapake. Ya. Nggih, manuk. Jenengan gadah manuk napa mboten? Dak, engko malah mbok royokan. Lah lek gadah niku kula tak ngopeni. Kok wani-wani arep ngopeni manuke dalang lho? Kan membantu memelihara. Ah, kuwi lho rungokno. Dadi wong wedok-wedok iki lek umpama duwe bapake duwe manuk diopeni wong liya, wah no membantu memelihara. Lek nek dalange genah sing memelihara wis akeh. Kan burung ya to, Pak? Burung to. Iya, ibumu ki telaten kono. Buke. Dadi manuke Pak iki ning omah kutut sing cacah 9 kae, lek aku ora iso ngopeni sing ngopeni ya ibumu kuwi. Lah nggih, jan hebat to. 9 nggih. Heeh. Mendane lek ting cerangap ben esuk. Aja guyon seneni yo. Bar iki Sing tajem Mbak Yu nggih. Dengkulmu kuwi. Ini teman-teman harus yang tajem polatane. Wah, kuwi lho. Mengke lek pacar kula telepon pripun to, Bu? Dadi nyambut gawe iki kudu sportif. Ngelingono ragate ora sithik. Nggih, Pak Dalang. Mau lungguh ning ngisor simpingan wajibe madhep ning penonton tajem nyawang-nyawang, wajibe mancing-mancing karo penonton ben saya kedanan karo Sekar Gadung. Kok malah dolanan HP ra gatekke karo penonton. Itu salah, ngerti? Nggih. Wis nembang. Pandangan mata berarti penting nggih, Pak? Penting. Harus menarik penonton nggih, Pak? Iya, aku kedanan ibumu ki yo mergo pandangan mata kono. Saya lek sinden gelem nridil ngono iki tenan. Nridil kedhepe lho kuwi. Mesti klilipen to war beleken. Nyanyi meleh nggih, Pak. Ya. Niki Pak Kadin mboten sir nyawer. Niki. Ingkang pundi to? Oh niku. Pak Kadin nggih. Monggo, Bapak. Sesuai dengan bajunya merah nggih, Pak. Ya. Iya. Ya piantune lho bagus, Mbak. Oh, aku selap. Lah iya to kok kene niku Kuwi biyen camatku ana Reja Tangan nok kuwi. Oh, nggih. Blater. Berarti sampun kenal lho riyen, berarti. Nggih, Pak Kadin, selamat malam. Ning Reja Tangan bermasyarakat. Ya. Iki Bapak Didi Jarot ya sangat bermasyarakat. Ya. Sindene ayu-ayu lho, Pak. Eman-eman nek mboten disawer menika nggih. Mengke. Ayu ki lek lagi macak coba lek ngertas teko utawa sesuk esuk jan kaya tukang derep kabeh. Loh, jenengan mboten ngertos sakniki perawatan lho sinden niku. Pripun to? Ayu bukan krana pengerawatan lho. Pripun? Krana wedake lek kono kok wedake tak sembagani ngono. Ndak napa?
FIFA. Kebon. Halos manis toremrah. Ati. Bagus. Loh, Mas Depi wis sehat to tiba iki mau. Alhamdulillah. Wis pamit karo sedulure. Wis pamit karo ibuke rumangsa ora kuat. Ora usah kuwatir. Pati urip iki gumantung marang purbaning kawasa, gedhong ana kuncing ana. Sampeyan sik dadi wiji sejati tetep oleh tombo. Nangis ngarwara pengin dalaning pati, pengin mati. Ning lek kowe sik pancen dipepanceni urip dawa, sik bakal entuk tombo. Wedi karo pati. Ora usah wedi. Wong iki cadungane mati. Nggih. Wis kan Mula becik bener luput bungah susah kuwi wis dicadhongke karo Gusti Kenging Karya Jagat duk nalika sampean sih dikandhut ibumu 3 wulan mula diteloni ke awakmu ki dicatet dinas karo Gusti Kenging Karya Jagat sok uripmu kowe umur 32 duwe anak siji kowe diganjar sakit ning sik oleh tombo wis ditulis aja kuwatir ngono ki. Mula dadi yoga ki aja sok kereng-kereng. Mas Yoga, panjenengan mireng kengke Mas Yoga lek kalih sinden nggih ampun kerang-kerang, mengke mboten angsal jatah diklik. Ya. Golek si podang Bungah ing rasaku. Ya Allah, Pak. Saking senenge iki ya kaya ngene. Ya tapi ya tidak perlu mengejutkan seperti itu. Itu kan urusanku. Wong ya keprak-keprakku dhewe, ya cempala-cempalaku dhewe, ya. Ya kan mengagetkan hatiku. Perkara mengagetkan hatimu itu urusanmu, bukan urusanku. Pak, kula kaget loh. Kaget. Kaget. Kula kaget. Kaget. Jenengan apa ngoten to? Kak, ibumu ndadak ora? Ibu sampean bubuk. Bobok. Nggih. Diberi obat tidur. Ya, syukur nek ibumu bobok dadi aku bebas untuk mengutarakan unek-unek kepadamu ya. Lho, sik dibaleni neh. Gak iki mong anu apa tuh untuk pemanasan, pemanasan. Mengke lek ngeprak sing alus nggih, Pak. Ah, sing. Nggih, kula mboten saged dikasar. Oh, Nggih. senenge dilus-lus. Nggih. Wis aja kuwatir tak lus-lus. Kok kemayumen wong biasane jerak-jerak. Lho hasilnya aku halus lho, Lis. Bel gedes. Dan nyanyi neh. Semoga sik luwih halus aku. Iba bunga ing atiku nyanding bisa dadi. Yo. Mboten saged niku angel. Ya wis sak isane. Pancen gandengamu iku kudune mung karo Mak Deparin. Mbak Paren apa enten? Enak. Oh ada. Ya. Tombo. Ya, cah musik garapan mawa irama akustikan. Yuk langsung dados buka celuk. Ya.
khusus penyabet gepok Mas. Bergoyang bersama Sekar Gadung Indonesia. Sony ingkang kepareng rawuh kadang media Mas Agus Sri uga Mas Farhan ingkang saking tlatah Jepun uga kepareng rawuh ana ing kantor dinas ketenaga kerjaan lan transmigrasi ya iki pundhutane sangka Bapak Narto sangka Disnaker nyuwun kagem tombo mumet jambining sayah Gi selamat Hari Migran De semoga PMI selalu jaya nyuwun sesideman Sri Huning kalian memanik matur sembah nuwun dene wonten ingkang pareng pisumbang tembang mliginipun saking Dinas Ketenaga Kerjaan nyumanggaaken sanesipun sinten ingkang kepareng minggah niki Mas Jokitik sampun caket mbok menawi sak tembang sampun dugi lokasi ya Nduk Imas ngadeka wong ayu pundhutane Bapak Narto dicaosi tembang Taman Juruk dhisik kaya ngapa? Langsung dadi Mas. Yo, monggo dados. Catur Bapak Kepala Desa Ngujang ing Kecamatan Kedung Waru.
dalu Bapak Suraji ingkang wonten Banjarmasin. Bapak Toha Sukorejo Sukojayan Mbah Lurah Dongkol Wilujeng dalu. Wilujeng dalu Mbah Lurah Ngujeng. Mungkin dadosaken Sukara ning tanggalih lumantar kembang taman buruk. Mbah Kule. Mbak Imas Setiorini.